Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mak. Sing jawab ana wong 5.000 rupane. Iya, Nduk, ora apa-apa wong ya pancene udan. Sing Nduk njupuk kipas ana, Nduk. Iki kipas ana. Iya, sik tak jupukno kipas, Mak. Lah iki tak awakno kipas, Mak. Ah, iku resik ana. Gak ilang-ilang, Mak. Wis kelen kono. Ora ilang, Mak. Ya wis ora apa-apa, ngene ancene mang sore ya udan. Kok peteng, Mak? Kono lampune maneh ta iki. Ya wis ora apa-apa, Nduk, ngene wae ora apa-apa. Iya. Kene bengi iki ditimbali rene iki kajate apa, Mak? Kajate yaiku ruwah desa. Sing nimbali yaiku warga Banjaragung kene. Oh, kaya ngono, Mak. Nduk. Lah tegese ruwah desa iki apa to, Mak? Ruwah desa iku cara ngono kena diarani cara jaman biyen niku cara ngono nyadran ya. Nah, ruwah sing diarani ruwah iku ruwat resik ilang. Dadi diajab samarine ruwah desa iki ilang sukertane desa Banjaragung bisa dadi desa kang sejahtera. Lah ana ing kene iki pintere cara ngono asimilasi budaya jaman biyen, Nduk. Oh, asimilasi budaya. Peleburan budaya. Dadi biyen niku cara ngono ngene iki ruwah desa ngene iki acarane cara ngono ora ana nilai-nilai agama sing dirasuk kaya saiki nilai agama Islam. Lah tumekaning wali-wali biyen niku ruwah desa digawe cara ngono digabungno nilai-nilai budaya sing wis ana karo nilai-nilai agama sing dirasuk lan disebarno jaman semono. Dadi cara ngono ana sedekah arak-arakan tumpeng mang ya ngono sore. Iku biyen kanggo sesaji, nek saiki tekane agama Islam yaiku tumpeng mau diarak-arak tetep, Nduk, ning kanggo sedekah. Dadi samarine barang-barang kang diarak mau ora diguak, ora kanggo sesaji. Ning kanggo sedekah menyang warga desane. Oh, kaya mangkono, Mak. Lah jarene ana sing ngarani ruwah desa iku budayane wong musik. Ah, sapa sing ngomong? Sing ngomong ngono kuwi kongkon nang maku ngono kok ya, ambek nggawa gula kopi tak jelasne. Wong cara elek-elek ngene dulur-dulurku iki ya ustad kabeh kok. Lah nek dulur-dulure Riko ustad, Riko apa mak? Lah aku bangsat, Nduk. Oh alah, ya kaya ngono ora, Nduk. Sapetarangan iki kan ya cara ngono ora mesti padha kabeh, ana sing ana agama, kenceng agamane, ana sing kenceng ana ing bidang apa. Lah kowe iki ngencengi bidang budayane dipadukan karo agama ngono. Dadi agama nek berjalan beriringan karo budaya iku mesti bakali harmonis. Oh, kaya mangkono ya, Mak. Delok nang Timur Tengah iku cara ngono perang-perang ya mergo ora berbudaya, ora enek wayang kulit kaya ngene iki. Wong Iran, Irak iku ya ora tau nanggap wayang kulit. Lah umpama sampean ditangkap nang ngene Timur Tengah kono ya apa kira-kira? Ya takonono kanca-kanca iku nek kepengin dadi sasaran tembak ya cek budal. Walah, Nduk ya wis ayo ngaturno gunging panuwun karo warga desa Banjaragung kene, Kecamatan Puri, Kabupaten Mojokerto.
awake dhewe wis diundang wayangan ana ing kene iki wis ping pindho. Dadi iki biyen niku Agustusan, saiki Ruah Desa. Lah saiki kira-kira wulan loro kok Agustusan yo nanggap maneh kaya aneh. Oh, kaya mung ngono wae ya. Heeh, ya mestine. Ya mestine kaya ngono, Nduk. Dadine Ruah Desa nanggap, Agustusan yo nanggap. Ya semenjak kecekel Bapak Kepala Desa Mujib iki lho, Banjaragung iki wis katon akeh kegiatan, katon maju. Terus ya wis moncer lah kegiatan-kegiatan kemasyarakatane. Tepuk tangan kanggo Bapak Mujib lan Desa Banjaragung. Iya, matur nuwun. Hidup Pak Mujib. 2 periode. Iki periode sing pertama. Untuk periode kedua ya muga-muga bisa tambah apik teko sing saiki. Ya. Timbangane ngomong kang tanpa guna ngono, mbok nyanyi-nyanyi ngono panjalukan mboten. Mboten. Bapak Mujib napa anu bae ngersakaken penonton? Napa niki mumpung musike dereng mantuk niki. Oh, podang kuning. Viham beraksi. Pokoknya bengi iki via maca leleren rek. Kayak ono penggawean terus. Ayo Ham. Podang kuning dados. Enteni opo rek?
matur nuwun pon kangkune. Wonten malih mboten. Sampun? Pun. Napa? Oh, kangene ati nggih, pisan malih. Niki wonten panyuwunan Kang Niati. Nggih, monggo. Tapi kuwendel tiyang njene. Nyawer. Dalem? Nyawer. Nggih pun monggo kangene ati. Disawer. Piro? Musik. Ayo Ham, nyambut gawe Ham.
Wonten malih napa? Blitar. Blitar iki lagu iki nek nang ngene stasiun Blitar ana sepur teko no mesti di apa jenenge? Diputer. Blitar. Kutha cilik kang kawentar ya. Mana kaya? Peta prontak sing dipimpin Suryadi ya. Supriyadi lah Suryadi. Supriyadi ya. Lah, sinten sing nembang Blitar? Nah, gurung kenalan. Aku sih dan sampeyan kehek lho sing kenal mek pojok kulon tok iko. Iya, kapan-kapan melak mana ya? Iya. Namanya sinten, Pak? Nggih. Selamat pagi Pak Dalang. Pagi, Mbak. Dipun tepangaken nami kula Dewi Kartika. Dewi Kartika. Nggih. Niku nama asli napa nama samaran? Niku nama asli. Ngundang kaya Resmiati mang celukane Rere. Nggih, monggo. Monggo pripun? Monggo jenengan ngersakaken napa? Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Niku wau wonten panyuwunan. Blitar. Blitar. Blitar nggih. Waduh lho ngarai. Lah gitu webek. Lah nggih mbok bareng-bareng ngono. Iya. Wis aja bahas bareng wis. Nggih. Ayo. Iki ono sing delok dipantau. Iki live lho ya. Live iki dipantau aku ya. Ojo macem-macem. Ojo macem-macem pokoke. Monggo Mbak Blitar. Aja monggo Mas.
Kartika. Nggih. Nggih, Pak Kartika. Nggih, sampun nggih. Sampun mangke dipun lanjutaken goro-goro. Nggih, nggih matur nuwun kagem rawuhe para penggemar sedaya. Ana kadang dalam Mas David. Terus sapa mang bola gendengan wis kabeh bola-bola sing ndelok bengi iki tak aku bola kabeh. Nah, apa maneh nek gelem nanggap tak aku dulur. Iya. Ya wis nduk ayo. Arana ngetetno endaramu Duryudana arsa kondora ngedatan ya nduk ya. Ya mak ayo. Ayo ditutno rono disamaptakake uba rampene kanggo semedi mengko ya mak. Nduk. Mejel sareng kita gumura swaraning wadya sumriwing ana sanisoring gunung gembur. Sinekekpan Kotapo boten nanyarasaken Sang Prabu Duryudana ingkang kundur angedaton manjing Kedatulaya arsa nindakaken semedi nalika kancik wontening gapuraning Kedaton. Sang Prabu Duryudana kapapak dening emban kalih ingkang nyamaptakaken uba rampening semedi. Kondisi Sang Prabu Duryudana sesuci ngangge daya suci wonten ing pancuran ngajenging Kedaton. Ngajenging Sanggar Pamujabrata suci basuh perangan-perangan wonten ing badan supados anggenira semedi
wonten ngarsanipun Sang Hyang Kang Maha Suci kasembadan napa kang den sedya mlebet dhateng Sanggar Pamujabrata. Sang Prabu Duryudana miwiti semedi anggenira sampun suci wonten ing papan semedi anggenira sila sendakep anggenira sila sendakep plek kaya mati yo ngadeg mandeng pucaking grana pucak pucuk grana irung anutupi babahan Nawa Sanga kang kaesti namung Gusti Kang Maha Suci kang gumelar amung jagat cilik yaiku jagate Sang Prabu Duryudana kelawan Gusti Kang Maha Wikat den nepake parasane Brasta Ponangsela ingkang boten ageng boten alih sak bluluk-bluluk gedene salebeteng ngenepaken ciptane Sang Prabu Duryudana amung gawang-gawang Parameswari negari Ngastina kang ridu wonten ing batin saengga dinambali malih anggenira menepake ciptane dinambali malih semedinipun nanging gagar wigar tanpa karya gondo gandaning Ponangsela kang dipun brasta dening Sang Prabu boten nuwaken gondo-gondo arum nanging gondo bacin amis lan sapitunggalane pratandha yekti yen to sedyane Sang Prabu Duryudana dhateng kasembadan saengga den dupak uburamenting semedi kang sampun cumawis jroning batin namung melang-melang sajroning pikir kocap wonten ing madyaning alun-alun negari Ngastina Patih Harya Sengkuni ngempalaken para wadya bala sata Kurawa arsa denajak dhateng Karang Kadempel nyusul Kyai Lurah Semar Badranaya swaraning para wadya bala sata Kurawa yen Cinandra kadya Solo kang harebut marga Beyu
Mas. Ponakan sampean terima kasih, Mas. Peteng dina peteng bengi tangkepe Kurawa lan Pandhawa gumara swarane Kurawa nata gelar ngalap lena pra Pandhawa bari sing gelar Tiradama anak-anakku Sata Kurawa Kartamarma Aswatama Dursasana lan Darmagati wonten tinimbalan ingkang adhawuh paman wonten tinimbalan ingkang adhawuh paman nggih wonten tinimbalan ingkang adhawuh paman lho wonten tinimbalan ingkang adhawuh paman esuk-esuk nimbali para Sata Kurawa arep dub-dub kaos napa saku paman lho kon iki kok sing dijaluk sangu wae. Mengko nek wis mari nyambut gawe disangoni ya. Lho, lah wong sakniki niku kusume bayar dibuka rewan. Iku lak karepmu dhewe ae. Wis ngene aja padha sawur manuk. Wektune wis wengi. Iki mang oleh dawuh saka kakangmu Prabu Duryudana. Angsal dawuh napa man saking Kaka Prabu Duryudana wan. Ngene ya, Dur. Iki mau ana ing jroning pasewakan ngrembug babakan patine Semar. Lah iki ana srana Kurawa iki apen-apen arep mertobat dhisik ngono. Rono menyang Karang Kadempel sowan nganggo baju busana muslim ya. Loh. Wong arepe sowan nang Karang Kadempel nganggo busana muslim barang niku lan apa? Nggih nek muslim wong muslim luwih mulih. Lah nek busana muslim busanane muslim niku disilih kabeh karo Kurawa ya napa man. Wong muslim ae klambine mek loro kok lho. Sing dimaksud busana muslim iku duduk busanane muslim ning cara ngene iku lho, cara nanggene wong-wong pengajian ngono lho. Lho ngoten ta nggih. Nggih kopian. Iya. Sarungan man. Iya sarungan. Lho. Dasteran kok dasteran. Napa serbanan man. Iya serbanan. Engko nek kon ngejak bojomu ya bojomu kon kudungan kabeh. Tapi roke gale cekak lho ya nek kudungan. Lho nggih mesti ae lah man. Kudungan kok roke cekak malaikat bingung. Dhuwur brukut kok nisor-nisor. Aduh ae wonten. Mboten angsal wonten niku ya. Ya wis nek kan wis paham ya wis. Ora apa-apa ya. Ayo saiki nang Semar kono disusul apen-apen mertobat ngono. Engko Semar dikongkon teko nang Astina. Dikongkon teko nang Astina engko dikongkon ngisi pengajian siraman rohani ya, Dur. Loh, sampeyan niku yo napa sih, Mas? Semar niku sami-sami ndokon ngisi pengajian lho, dalil napa Semar niku? Wis salah pokoke ngono. Manut to, Dur. Kon iki didhawuhi kok gak tau manut iki lho. Lah, nggih manut nek dawuhe mansa ngene niku bener, Man. Oh, sampean niku nek paring dawuh niku ngawur ngoten tapi nggih gak apa-apa sih. Wong Kurawa iki kabeh-kabeh nggih ngawur. Lah terus nek Semar kengken ngisi pengajian teng Asina mungkin matene pengajian disangoni pinten? Lho. Iya disangoni sing akeh, ngono lho. Iku mari disangoni sing akeh Semar mulih cegat tengah dalan dipateni. Oh, niki jenenge penculikan, Mang. Mboten angsal, enten pasale ngoten niku.
Pasal piro? Lho nggih, mboten semeran kepolisian mriku wonten wis. Aja kakean gunem kang tanpa guna. Ayo saiki budal menyang Karang Kadepul. Nggih, sumangga wan. Ayo budal. Cinarita kang winuwus beda papan neng kaya-kaya padha angkatane wonten ing Karang Kadempel Kyai Lurah Semar Badranaya kadhep dening ingkang putra Bagong lawan ingkang putu Besut anampi rawuhipun Sang Prabu Baladewa